tuaning dewa. Oh Mudin, kudu. Kami tuaning dewa ki dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Rata kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati, ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggone dipriksa marang mobahmu sing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Do mundur nek ora wani, ora do melu-melu. Ya, ngene ndi? Aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Pikir mangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kok ora gelem bali. Mboten. Yen ngono ki wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan beda. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Nonton niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku enggak rudha paripeksa karo kowe. Nek kula rudha paripeksa carane cacing niku kok pidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora duwe perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tak guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau nglukis sisihe Bathara Indra kok. Lho apa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Heeh. Nek kowe karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku,
Aku ora masalah, Truk. Tenan kowe rasa kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Petro ngabari tangga separo, kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kira-kira kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani Bagong. Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh kono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lemu tumantan. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane hitung dinane kowe wis musul aku reng. Dengkulmu ngocak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dua-duane terus. Yo. Kencang warudaya pak pong bobol ngali cedhe saka sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang nderek kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayat muning nggih pukuluk Brahma wonten timbalan ing dawuh Yama Adipati wonten dawuh ulun dina iki kita aja dikangelan jengger tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing kelenging wana bombong wirayat sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur mung wana kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakalyagara garaning Kayiwangan nggih mekaten pun malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawa watun piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nganti terus-terus Bagong nglakoni tapa wae sing ora tentrem kayangan. Nggih, mekaten. Iwang Mikul Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten pukul. Saiki kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan kawin nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika lang-lang anggo mrayogi nanging mlayu boten sepurun wangsul. Kula ana kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng para kawan Bagong. Ya, ning surti ing ati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusuh.
apa dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong denungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen kuwi ngomong dening Dewani. Mriki Mista Kendhal. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira keseser musuh Bagong. Mangono ya nggih Budi Mista Kendhal. Iya Mista Kendhal nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hati-hati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis ora kuwatir. Iki tenanan memengkang dekone nglambe. Tenang Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kon weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kan aku ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus arep mbelani kabar. Hah? Nek mbelane ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak wangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Karen nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa maju, wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Pokoke. Ujuk langsung loro, Truk. Mung suwe lorone, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ngendos pundi mengulun? Aku tetep nampa pengendikane Wang Mikulun Bathara Ndara kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas bombong wirayang. Ora cuma bacutake nggon mung lakoni toto. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti. Ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Oh, Bathara Brahma. Heeh. Diwaning apa? Diwaning geni. Oh, ngambil reke. Dewa geni kok nyilih rek ora. Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kawendosa. Kowe bakal tak untapake cemplungake ning kawah Candra Dimuka.
sesuk mboten ajeng purun wangsul saniki mboten ajeng purun wangsul paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana bombong wirayang kula mboten ajeng wangsul yen ngono kowe wani karo dewa Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa waton landesane kula bener kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa tur dewa takon goleki bapak kok ora sago gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah kudune dewa ngerti wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok nek kula wangsul sampean kudu nuduhke lho Bagong bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene mengke tak jujuke Semar mung perkara kono mung kaya ngono angel lho kok kaya didelik-delikke ulun ora ngerti ning endi bapakmu kok ngono kok dewa kok ora awas paningale yen ngono kita wangkal wis ket mau arep wangkal aku wani karo Bathara Indra sing tawur dene apamu siap lho Tru ya iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra kowe kelakon topo ning wana bombong wirayang iso nglangkahi bathange Petruk lho kok aku sing dijokke piye ya batangku barang lho rampung kok oh iya kowe kena ngundung aku saka alas bombong wirayang mati kene pangga tak ayoni ya kirap-kirap semua dewa ya ampun tenane ampun piye ngantem aku dies mumet aku jambak rambutku diantem raiku die kontal aku ora masalah bapak ngono iya ditonya Bathara Indra kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil ora apa-apa candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa ana kesempatan Tru tak candak tangane setak dunke sik lah aku ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh Bathara gletak jengkulmu atas lha piye ora kena kalane kena ning ora kena jenenge Aji Lembu Sekilan ketoke kena ning kurang sekilan
dewa udah goblok lho. Aku duwe jeneng muskilane tak guwang kok terus. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekian. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewe wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapakku dikandani. Kekuatan kelemane dewe iki ndi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lek mu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo kok nggon rai, ora kena. Mergo pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi li ngantem dodo medun. Kene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, ati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, dadak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lek. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyotibakno pecah siramu. Ayo gawe aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mule gantine dodo to? Nyo. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki gane patimu. Bodoh mati. Apa? Mati ya. Bodoh. Bigong sukses. Jas wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung metenge dicekel mules kae. Oh, pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dikono ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ae. Amo Suralata Jawata imbangen Panca Badaya. Kandhang kowe panjamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Kowe ngantem dipopoke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum aku kena nggo. Wah, loro banget. Kena kain ki loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brahma tiban daya kemandhenku kobong awakmu mbuh dagine poho awak.
iki ra iso renang to, Gong. Ra iso. Aku dhewe. Ejo ra iso renang metu tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ayo bubus kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Tru. Sudah modar. Ya kene tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Kowe kandhane wae Bathara Brahma iki diwaning geni. Genine nyemplung kali tak uncalke kali. Apa iki? Rasane ora karo-karoan ya, Tru. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis masalah sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ayo. Canggleleng kok. Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa Brahma? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Brahma mundur. Ora dal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok dadine pati. Iki apik awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji ki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Mikir, Gong. Kowe dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kehilangan. Aku malah kehilangan kowe kok. Kendul ya kendul ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme juga kan jebabak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persne lemur usah ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman ora sato eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekan mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Oh, aku kaya kendul-kendul ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendah tak tenjang